Jadi haflah niku sing bener niku ya menten. Aja sore-sore. Lho. Sampeyan aja ndelok haflah niku semata-mata proses santri arep di pinterno terus wisuda niku sanes niku nameng pantes-pantese mawon. Tapi pondok niku sing paling pokok niku kekuatan kiai ndongakno santri. Jadi wonten kalih siji diulangno, siji didongakno lah. Ndonga niku mulai ya menten biasanya. Kiai ndongakno santri niku mulai jam sak menten. Nek bab piwulang mawon pondok teng pundi mawon sing diulangno niku nggih sami. Wong kiai niku nameng mewarisi Kanjeng Nabi. Lha iku teng pundi mawon sami. Dadi mboten enten bedane. Cuman bedane sing siji santrine akeh, siji santrine gak patek akeh. Siji kiyaine galak, sing siji kiyaine sapane sing diulangno niku sami teng pundi mawon. Sing diulangno niku ya sing pokok niku 6 karo 5. Niku sedaya niku asale saking 6 karo 5. 6 niku napa? Rukun iman. Jadi rukun iman niku 6, rukun Islam niku 5. Gini ku tak asline ngoten gini ku. Sing diulangaken niku nameng antuk minabillah supaya kita iman datang Gusti Allah. Wa malaikatihi lan iman datang malaikat Allah. Wa kutubihi lan ngerti kitabe Gusti Allah. Wa rasul lan ngerti utusane Allah. Wal yaumil akhir lan bab dina akhir kiamat. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala. Pesten elek apik niku saking Gusti Allah. Niku sampean nang biaya niku nek sampean wis iso niku ya wis. Jadi sampean niku wis entuk napa ingkang dipun ulangne kalih Kanjeng Nabi dateng para sahabat ngantos para ulama. Ana pondok kiai kok ora ngulang niku. Nah niku ya kudu pondok. Nggih dudu kiai, nggih ulangane nggih niku. Terus sing setunggal sing 5. Anta syahadatan la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nekseni pangeran niku Allah, Nabi Muhammad utusane Allah. Gini ulangan. Wa tuqimus sholata lan diulang jumenengaken salat kit mulai takbir sampai salam. Untuk tiap zakat ulang ngetokno zakat. Wa tasumuna lan diulang poso wulan Ramadan wa tahujjal baiti lan diulang haji dateng Baitullah. Dia namanya niku ulangane pondok. Jadi sampean ajeng mondok ket zaman Nabi sampai sakniki. Niku nggih niku tok sing diulangno. Ke zaman wali nggih niku sing diulang. Mula sebab napa? Niku sangune menungso. Niku sangune menungso hukum uripe menungso. Napa hukum uripe menungso? Uripe menungso wangsul dateng Gusti Allah. Jadi sesuk balik neng ane Allah. Teng pundi? Nggih teng kampung asline mriko.
Galaksi ketujuh. Niki lah galaksi satu niki. Bumi, tonggone Merkurius, Venus, Saturnus, Uranus, Neptunus. Iki mikmu ana sing Kang. Sing ora krek-krek ngono ora? Wah. Ya ado-ado mikir krek-krek. Yo sakno Kiai Ali. Wes, pateni iku mikir. Pun, dadi tiga sangu. Sangu wangsul dateng langit pitu. Sampeyan iki asline langit pitu. Lah neng kono sampeyan sesuk bakal petuk karo Gusti Allah. Mulakno teng mriki diulang latihan iman. Jadi sesuk nek petuk Gusti Allah cek gak longak lo. Longok mek ngono tok. Dadi mulane wong mriki diulang iman niku. Terus ana sing jerokno dados torekoh lah niku ndenjerokno ditirakati diriyadoi dados torekoh. Iki sakniki sing dipun sekretarisi kali Yai Ali iki Jatman. Jadi dijerokno ning intine pokoke ngakoni Allah. Jadi pokoknya sampean iki carane urip iki ngakoni Gusti Allah. Iman niku ngeten iki tak. Sampean dadi kontraktor. Dilalah sugih. Gusti Allah ora njaluk apa-apa. Iman niku namung sampean akoni, alhamdulillah aku iso sugih sebab Gusti Allah gawe watu. Ngono tok. Wong iman niku ngoten niku tok. Mboten angel-angel. Sampeyan iso rabi rono rene bojone akeh. Ora ono wong larang. Bebas. Angger ono sing gelem. Allah namung njaluk siji tok. Matur nuwun ya Allah. Aku iso rabi rono rene sebab panjenengan gawekno kula manuk. Nek ngono tok. Wong iman niku nek ngoten niku tok sing dijaluk, mboten ado-ado. Donya niku bebas. Sampeyan iso dodolan skincare sugih. Wabeh dodolan skincare. Oleh. Sampeyan terus di omah tingkat 12 oleh. Allah namanya jaluk sing cita. Alhamdulillah aku iso dodolan skincare sebab Gusti Allah gawekno rai. Jadi sampean goleki di mana sudut paling sempit yang di situ menghubungkan kita kepada Allah. Ngono. Sampean dadi wakil bupati. Ngono iki lho. Ngono iki ya. Oleh sampai sesuk dadi bupati ya oleh. Amin. Ora ono wong larang saiki wakil sesuk bupati syukur tekan gubernur. Lho nggih. Mboten napa-napa, oleh. Allah menjaluk siji tok. Alhamdulillah aku iso dadi wakil bupati sebab Allah gawekno aku utek ngono tok. Coba sampeyan gak dikei utek. Iman niku mek ngoten niku ndak. Supaya napa sesuk sampeyan rono iku petuk karo sing sampeyan akoni aja kok ning kono petuk Gusti Allah malah longok ditapuk sampeyan. Lho, iku nabi niku tugase mek ngoten niku tok aja macet aja. Digawe repot-repot. Nah, nomor loro percaya karo malaikat Gusti Allah. Lah sampean belajar ngapalno 10 niku. Soale napa? Sesuk sampean nek ning kono iku petuk malaikat sampean bakal petuk ning kono sesuk. Saiki rung petuk. Sesuk sampean petuk malaikat sing gede-gede sing lari dawa-dawa niku. Nek sampean ra tau sinau malaikat saiki, begitu petuk sampean monster ditapuk sampean. Lha iku pelajaran sederhana sampean rono sesuk. Wa kutubihi lan sampean sinau Al-Qur'an. Soalnya sesuk nek wis nang kono, iki bahasa akhirat iku bahasa Qur'an.
Quran. Masih sampean saiki basa Jawa pun ning kono iku bahasa Quran. Nah, mulane monggo sinau. Syukur komplit 30 juz. Sae niku grosir sampean. Nah ora kuat 30 juz yo ngecer. Wong para kiai yo ndamelne eceran jenenge Yasinan niku ngecer Yasin tok. Tesih kadon kakean ngecer kulhu mereke tahlilan. Utawa monggo jiko per ayat monggo sae, jiko jenengan jiko per ayat nggih sae. Per ayat. Biasanya wong-wong paket himat, paket per ayat. Sing kira-kira senengane gelut biasanya cekelane sak ayat ila batostum jabarin. Sing bojone minggat biasanya cekelane innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lah nek bojone cerewet cekelane sumum bukmun umyum fahum la yarji'un. Lho niku ana wong niku mung urip niku mung sak ayat tok. Nah, nek panjenengan ngono kok isih kesukaken pun paket paling irit sak huruf tok. Nek diceluk bojone jawaben nun. Lho nun niku sak huruf lho ya. Nun. Mulane wong Jawa niku diundang kon jawab nun. Wal qalami wa ma yasturun sak ayat sak huruf. Soalnya sesuk nang kono sampean kudu ngerti kuwi bahasa akhirat. Mulakno ngaji yo. Ya. Wa rasulihi sampean ngerti utusane Allah. Soalnya sesuk nang kono sampean petuk koordinator akhirat lho hati-hati. Nah, sampean iki umate Kanjeng Nabi. Mulane sampean kudu ngapalno Nabi supaya sesuk nang kono cek ora pangling iki sapa ngono. Utawa jangan-jangan malah keliru rombongannya Nabi Nuh sampean. Wah ditek-itek umat Nabi Nuh gede-gede wonge. Niku sampean lan kene diulangi. Mulane ketambahan musodik aja percaya sampean. Soalnya nang kono sesuk musodik iki ora koordinator akhirat niku ya wis rombongan biasa ngono mawon. Wal yaumil akhir lan dina kiamat. Sampean sinau bab kiamat supaya ngerti sesuk nek wis tekan kono iku ora kepengin balik rene maneh soalnya nang kene wis tutup wis buyar. Lha niku mlaku sinau ni gampang mboten angel. Wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala. Elek apik kabeh sing nentokne Gusti Allah. Arep lunga ngaji kok bane kempes berarti Gusti Allah ndamel tiyang sing lagi ngenteni ban jenenge tukang tambal ban. Sampeyan anake ora iso metu pas lahir, dinteni bakul sesar. Lho ana sing ngenteni sedaya pun donya niku ngeten niku. Sampeyan kok rondo, dinteni duduk. Dadi donya niku pun Allah niku gawe niku sampeyan ora perlu nggone. Mulane sing joko-joko iku berarti rung nggone. Sing endi ta sing? Lho niku pokok nggih. Mula ulangno niku. Nomor kali bab Islam, memang sinau. Syahadat dateng ngarsanipun Allah. Daftar ulang niku carane wong niku. Dadi dhisik jenengan sing didunne mriki saking akhirat niku, didun ki mriki niku ditakoni, alastu bi rabbikum? Menungso iku jawab, qalu bala syahidna. Nggih ya Allah, kula dadi saksi panjenengan Gusti Allah. Fanfukhur ruh, mula ruh sampean dikirim mriki. Nah, terus diwadahi lah niki wadahi mawon niki lho. Niki senes menungso nek niki. Niki senes niki wadahi tok niki bungkuse. Casing niki casing. Menungsone ning jero mriku. Jenenge ruh. Nah iki bungkuse tok gawean Demak mula cilik-cilik besek. Lho nek produk Eropa ngono gede dhuwur rambute abang gawenan kono. Nek gawenan yo gede dhuwur keriting, nek gawenan no tembem-tembem sipit. Nek gawean Afrika ireng gosong kaya kopi. Nah nek gawean Demak ya ngeten niki bungkus cilik-cilik pesek-pesek ngoten.
Dadi mulane menungso niku tergantung sing produksi pesek ya metune pesek. Sing produksi ini bangir ya metune bangir. Lah nek sing produksi wayu ganteng niki produke. Lah nggih lah menungsane teng jero. Lah nyawa niku ditakoni, alastu rabbikum? Sira lali ora nek aku pangeran sira, sampean jawab, qalu bala syahidan. Nggih kula dadi saksi panjenengan Allah. Mula nek teng mriki daftar ulang registrasi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa tuqimus sholata lan sampeyan diulangi salat. Soale salat niku penggaweane wong akhirat. Ojo ngaji sampean balik rono ora tau latihan ning kene ana wong salat kok kira senam. Buye aerobik ngono dikowaplok karo mereka diusir wae iki ora wong kene. Penduduk neraka kira-kira ora kenal salat. Nggih lah mula monggo ajeng paket komplit ya sedina ping 5 monggo. Paket hemat ya seminggu pisan Jumatan. Nek paket irit ya setahun pisan riyo. Ya monggo kula wis terserah wong Demak iki wis ngerti kabeh pomene wong mriki. Wis ngerti kabeh rasa dikandani ming gablek. Wa tu'tiyaz zakata lah iki baru. Sampeyan dikongkon ngetokno zakat. Kenapa? Kulo niki watuk ya. Kulo niki ajeng gak teko gak enak karo Kyai Ali. Jadi napa wong kok dikongkon ngetokno zakat? Nggo ngeling-eling nek sampean ning donya iki ora iso ijen tur ora bakal iso urip ijen. Mula menungso kudu tanggung jawab karo liyane. Contoh sampean nek wong lanang gak tak gawe contoh wong wedok. Soale wong lanang iki donyane gak patek akeh. Wong lanang niku minimalis, wong wedok niku donyane akeh. Sirahe wong wedok niku sak donya melu. Kita kerudunge, semire. Niku wong liya kabeh niku sing gawekno, duduk sampean dhewe lho. Sampean tahu gawe sampo. Biyen nganggo merang. Dadi kepalane menungso niku wong sak donya melu niku. Mulai sampo, mulai kondisioner, mulai pedito, obat tumo, cukuran, burung rai niki nggih, skincare, medun titik niki alis, pensil, medun mriki niki isido, medun mriki niki idep dawa niku maskara, warnane moto, apa? Softland, medun titik niki blush on, mriki niki lho niku gek iku sak donya kabeh sing gawe dhewe gak ro iku bangsane apa negarane ning ndi. Iki lipstick Prancis iki. Mlebu titik odol, sikat, begitu monyong behel, ager. Lho. Dan itu sak donya menungso ra iso dhewe. Medun mriki ana galung, liontin, bros. Niku donya kabeh sak donya ya. Durung klambi. Niki konveksi ini industri dunia. Niku durung sampean ku medun. Ngisore udel. Iku sampean ora iso ngurusi dhewe lho. Silet iki sing ngurusi wong liya. Sing gekno WC wong Amerika. American style. Toto. Wong kene name gawe jumbleng. Lho nggih, begitu metune lancar sing gekno intro stop wong liya. Siji gawe diapet, siji gawe diatap. Begitu macet digekno dul kolak. Hitung sampean hitung. Dan itu enggak ada yang sampean sendiri. Durung ngarepe. Niki malah donya melu kabeh niki ngarepe niki. Cah cilik ketok manuke niku. Niku tenda teko. Sound system teko. Jaranan teko. Kadang adela teko. Mengetok pucuke tok tit ngene iki. Niku durung kok rabi. Wah, tambah melu kabeh niku sawah melu. Napa vario melu, wedhus melu. Niku donya melu kabeh lho menungso.
Terus begitu pengen urip mangan. Dungane mawon Allahumma barik lana. Ora barik li. Soale sawah sing ngurus negara. Gekno pupuk, agamane apa mbuh. Panen kombi. Terus digiling slep. Dimasak kompor rinai. Terus rice cooker nyako. Yongma. Terus pabrik biji. Wis wong liya kabeh lho sampe mikir sampean. Terus begitu diunggahno meja, pabrik piring, pabrik garpu, pabrik sendok. Begitu dibumboni sing nandurke bawang wong Brebes. Nandurne Lombok wong Jepara. Sing nandur mrica wong Palembang. Nah, sing gekno wong Demak. Nika teng tambak-tambak uyah nika. Sampeyan ngerti waktu gawe uyah mboten nguyuh teng tambake. Lah nyep-nyep ngono nang nguyuh. Lah ana siji jenenge uyah, siji jenenge uyuh. Terus bar mangan niku mangan jeruk niki. Anggur merah, jeruk merah niki impor. Diurus negara. Niki diurus negara. Diurus negara, ana eksportir, importir, ana kesepakatan jenenge bill of lading, letter of intent, wonten jenenge obligasi. Niku gadane Rothschild Rockefeller pengusaha Yahudi di Bank Devisa New York. Jadi sampean mangan niki niku ana perane wong Yahudi sampean. Wayo lho. Iku donya mulane aja lali menungso iki ra iso urip dhewe sebab menungso iki ning donya. Mulakno sampean dikongkon ngetokno tanggung jawab bahwa ning donya aja lali liyane. Jadi mulakno yo nah menungso niku paling seneng dikeki mangan kei zakat. Mulane tokno zakate tanggungane wong liya. Soale agama barang niku ngadeg dhewe nggih mboten. Lha agama niku saged sebab tinggu menungso. Ya lho. Niku mlane diulang zakat. Monggo jenengan eling zakat fitrah tok ya monggo. Terus diulang watasuma Ramadan, diulang poso Ramadan. Soale napa? Sampeyan sesuk sing mulih niku nyawane. Ragane niku wau sing produk lokal niku dibalikno ning lemah. Pangan cacing, cacinge dipangan suket, sukete pangan wedhus, wedhuse pangan meneh wong dempet gawe-gawe anak maneh. Mulane sampean hati-hati aja mangan pelem ning kuburan lho ya. Engko nang oyote menggo-menggo nyungsep ning uteke bakul togel. Lho hati-hati sampean mah. Lha niku. Nah, sing balik niku nyawa. Nah, nyawa niku posisine padha kali syuting niku. Apa nek pengen ngerti. Nyawa niku persis kok syuting. Syuting niku lak nyuting kula niku. Nggih ta? Lha nyuting kula niku. Lah, niku bar nyuting kula. Mboten masalah. Syutingnya bantingan. Nek bar ngrekamke kok mangkel karo syutinge banting idak-idak ora apa-apa. Sing penting memorine tesen. Enten soal seluruh rekaman itu disimpen di kartu memo. Nah, sampeyan yang duwe memori jenenge nyawa. Sampeyan direkam saumur urip teng jero nyawa niku. Sampeyan iso mbayangno nek sampeyan urip rekamane iki ora ono sing apik. Kelakuane tangan elek, kelakuane moto elek, sikil elek, berarti rekamane beruwet kabeh. Nah sing garai elek rekamane niku napa? Niku hawa nafsu. Nah hawa nafsu niku panggonane teng pundi? Teng awak. Soale niki barang donya. Niki donya digedhekno kon donya kok. Tangan niki gedene sebab donya. Mula senengane donya digelangi tambah apik, dijami tangan sing regane 11 miliar niku ya apik. Jame Sahroni. Lho kene tambah apik. Sampeyan kok nganggo donya tambah apik wong awak niki barang donya. Montor tambah larang ya tambah apik.
Handphone tambah larang, tambah apik, gelang tambah larang, tambah apik. Sak wateke watek lho. Tangane wong lanang anggere weruh bokong pengin demek. Wis niku tangane sapa mawon sing ning panggung, sing ngisor panggung padha. Mboten enten bedane niku. Tangan kiai, tangane Kiai Ali, baru sami mawon. Sami Pak Wakil Bupati apa meneh wong. Rajin iki wong pancene wakil bupati bendina petuk wong ayu-ayu. Ya padha. Dunya ya tetep dunya. Mulane sampeyan nek krungu azan Allahu Akbar, mak tek ngono pengen salat. Tapi bokong kan dunya. Sik. Ya aras-arasen. Sampai kiai ini Robana ya Robana durung teko. Bareng kiai ini pegel ana teko loro malah rokokan ngarep masjid akhirnya tombo hati ya pegel ya nambani atine dhewe. Bareng wis ora kuat ngempet pegel kok lar teko ngamuk kiai ini. Diuruki anjang jeruan tal teko. Akhirnya mlebu wong panjen wis untuk mangkel-mangkel dhewe mlebu. Bareng ngono sol ya. Allahu Akbar. Nyawa niku ya karepe ngono khusyuk inni wajhtu wajhiya. Tapi mata iki kan donya begitu melek. Bu, sarunge bolong. Irna. Lha mesti saged niku sampean merem kaya apa? Blambiar tekan iki. Allahu Akbar. Inni wajhtu wajhiya. Udan gerak-gerak ya Allah kabahku udana. Wow, Akbar. Ini wajah tuh saya ting bakso. Saya isau sampean tetep ngoten ta. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbiha isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe iki. Suwe iki mesti ngoten. Lho niku donya. Lha mulane donya niki nafsune ditahan kanthi mangane suda supaya napa nafsune kendho. Wong nek nafsune kendho pikirane apik, omong sak omong apik, ngoten lho. Dadi rekamane mesti apik. Tanggane tuku TV, rekamane apik wong nafsune wis kendho, alhamdulillah. Akhirnya rekamannya alhamdulillah. Tapi wong nafsune gede tanggane tuku TV. Wah, paling kredit. Rekamannya kredit. Bojone ngorok. Lho wong nek nafsune kenduk alhamdulillah bojoku ngorok aku krungu berarti saya urip. Gak usah tak delok aku sik ngerti bojoku sik urip. Tapi wong nek nafsune gede radio bejat ya. Dumulane sampai ana wong ya. Nek wis nafsune iki kendho ndelok pitik munggah masjid niku rekamane apik. Alhamdulillah. Ana pitik kok munggah masjid iki pitik pinter. Kok urung nelek ya. Begitu lek jerot alhamdulillah pitik nelek dhuwur masjid. Santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur masjid lho. Apik tok. Mulane nafsu niku kudu ditata. Raketang sebulan soalnya nafsu niku aja meneh teng barang haram. Teng barang halal niku nek boten ditata niku repot. Kados Kiai Ali ini. Wong hari-hari teng Jakarta. Terus riyoyo. Panganan paling enak teng mriki niku napa? Sing biasa umum. Emping melinjo. Nggih, paling enak lah kanggone wong depet iki emping melinjo. Kiai Ali ning Jakarta ora tau petuk emping melinjo ala Demak. Mbayangno emping melinjo aku engko nek mulai arep njikuk sak blek emping melinjo. Lah kok ya dilalah. Begitu wangsul riyaya ning Demak ora musim melinjo ra enek. Akhirnya Kiai Ali ya Allah, bayang rompeng melinjo niku ngiler. Dolan rono gak ono, dolan rono ra eneng. Dolan rono ra eneng.
Sampai setengah wulan niku lho kok ya ora petuk emping mlinju, sampai mbayangno wis ngiler. Dilalah gak sengaja mboten sengaja tenggene Pak Wakil Bupati ana emping mlinju. Masya Allah, halal napa haram? Ya halal wong suguhan riyaya. Nggih, wah gitu tuh. Angan hati-hati ya. Wi nafsu sing wis saulan setengah wulan pengen mlinju niku nek sampean pangan nikmate ora umum. Soale kepengin wis setengah bulan. Begitu sampean pangan Masya Allah, tercep kok ceprit. Saking enake. Dilalas sisuke ngoten tenggene Pak Kapolsek. Disuguh meneh emping. Soale Pak Kapolsek teko nggone Pak Wakil Bupati disuguh emping. Moga-moga ngono. Lah Kiai Ali wong wis keturutan ya gak pati ya noleh. Jarno apa turutan. Tapi ora enak wong disuguh Pak Kapolsek kok ora dahan. Akhirnya dicikuk. Nyik. Dirasakno. Enak gone Pak Wakil Bupati. Begitu sampean muni enak gone Pak Wakil Bupati, ribut sampean karo Gusti Allah. Wong dina iki didumisi iku kok isih ra trimo mbayangno sing wingi. Ayo la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lha iku lho nafsu. Mulane sampean dikongkon poso, latihan menahan hawa nafsu supaya rekamane apik lah. Monggo sesuk mulai 18 apa mulai 19 monggo. Apa awal apa mulaine jiku sing mburi, riyayane jiku sing ngarep monggo. Nek kuat, nek rada ora kuat ya ngarep mburi tengahe bolong. Pokoke aja ngasih dadi wong Islam paling elek sak wulan Ramadan. Sapa ora poso, melu riyaya, ngecat omah. Wis iku aja kok contoh wong ngoten niku wis. Wis kok elek-eleke wong. Lah, lha. Ngono wong ya teko. Lha niku mlane. Lah. Sing kaping 5 kongkon lunga haji. Nggo ngeling-eling donya niku ana asale sing kawitan Mbah Buyute dhewe Nabi Adam. Nabi Adam sampeyan wis ora weruh panggonane nendi. Ning tinggalane ana. Napa tinggalane? Sing setunggal Baitullah, awwal baiti wudi'a lin-nasi Bakkah mubarakah. Ka'bah niku sing nomor kalih Jabal Rahmah. Lah biyen menungso niku ya tau lali karo Gusti Allah. Mula petilasane Nabi Adam dipadosi kalih Nabi Ibrahim. Terus nitip anak teng mriku Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Dungane Nabi Adam niku Nabi Ibrahim niku sikile nyitak ditengeri naminipun makom Ibrahim. Terus Siti Nabi Ismail tengeri Hijir Ismail, Siti Hajar ditengeri Sofa Marwa balangi setan Jamarat Ula Wusta Aqobah. Sing duduhno niku kabeh Kanjeng Nabi Muhammad. Mula sampean nek ora iso rono, pokoke sing penting bendina aja lali ndongakno Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nek ora iso rono ya kok kene fawal liwajaka syatrul Masjidil Haram. Nek iso rono ya antri 50 tahun. Mudah. Mulane haji niku ya ora entuk rono kecuali biyen. Akeh wong haji ning Demak nggih. Nggih, wong Jawa sebagian besar hajine ning Demak nggih. Nggih, niku kadang tiang salah paham. Soalnya wong Jawa niku nek mboten haji teng Demak, biyen niku masalah. Jadi haji tertua di Jawa niku teng Gunung Merapi.
Haji tertua kedua di Jawa niku teng Demak. Sebab napa? Wong Jawa niku Hindu kali Buddha. Wong Hindu Buddha kok lunga haji ning Mekah mesti masalah. Masalah mesti teng mriki ning candi ra entuk, tekan Ka'bah kok padha watune iso konslet iki. Tiang Buddha teng mriki muter ngiwa ngangge kain selempang warnane kuning, tekan mriko kok kain selempang warnane putih. Teng mriki nek bar ibadah suci digundul, tekan mriko kok tahallul. Teng mriki nganggo banyu suci Gunung Jumprit mriko Gunung Slamet, Gunung Merapi. Teng mriko kok ya banyu zam. Teng mriki bar ibadah suci tiang Hindu niku gadri, teng mriko potong kurban timbangane engko masalah mending ning Demak salat Jumat ping 41 teng Masjid Demak aja pedhot niku entuk ganjarane lunga haji. Lho ngoten niku tok menawa sampeyan sing antrine kesuwen Demak haji aku. Ben Jumat nang masjid padha 41 aja pedhot. Birang tahun, kurang ngasih setahun loh nih. 41 kali sholat Jumat aja pedhot niku padha karo ganjarane lunga haji. Mula wong biyen lunga haji niku kadang setahun. Wong pancen 41 Jumat. Lho ngoten niku. Lah mulane sampean ojo lali niku. Nggo napa? Nggo sangu wangsul dhateng ngarsane Allah. Nah, cuman masalahipun setunggal barang 6 karo 5 niku dilakoni kali menungso. Niku nek dilakoni malaikat niku mboten ribet. Utawa 6 karo 5 niku dilakoni iblis ngono ora ribet. Soale malaikat karo iblis iku ora duwe awak. Lah menungso sing lakoni niku wis duwe awak manggon ning donya. Lah donya niku kancane akeh. Wong donya niku didamel saking idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Lah kun niku saking kana niku akhwatuha. Mulakno nek wis ning donya kancane akeh. Maka terus pesantren berkembang menjadi lembaga-lembaga pendidikan, menjadi universitas, dan terus macam-macam. Soalnya niku dilakoni nah menungso niku manggone ning donya. Mula akhire agama dilakoni menungso kancane akeh. Nek namung syahadat ngoten mawon wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah ijen iso sampean. Lah nek salat begitu sholat dilakoni kancane akeh. Begitu sampean gawe masjid kancane masjid niku kata nek mboten enten semene mboten dadi masjid. Lah masjid niku gawenane pabrik semen, butuh pabrik, butuh ilmu pengetahuan. Soalnya nek watu karo pasir ora ana semene ya ora nempel. Apa meneh tambah besi, kancane Krakatau Steel. Pabrik gede ahli metalurgi harus ada ketika kita mau bikin masjid. Ngarah-arahno kiblat kita butuh kompas. Lho, iku gawe keramik iku butuh pabrik keramik, ngukur masjid butuh negara. Aja sampai keliru lemahe wong. Keliru lemahe wong digugat buyar sampean. Lho, masjid iki ngatik niku kancane akeh. Begitu dipasang toa kancane wong Jepang. Begitu sampean pasang karpet kancane wong Turki. Begitu sampean gawe nggon wudu kok nganggo keran karo pipa karo sanyo kancane mas pion. Lah mula kiai sembayang ya kudu mikir nek wis gawe masjid niku
Donya bolone akeh. Ora entuk petita-petiti. Terutama nek arep bangun kudu sopan karo cah beling-beling niku. Soale sing bagian keduk-keduk pondasi biasane sing dablek. Ora eneng ustaz kok melu keduk-keduk pondasi ngoten. Saelti kula Kyai Ali ra tau nderek keduk-keduk pondasi ya. Mesti sing mokong-mokong niku sing beling-beling niku. Sing koyo iya koyo ora nek sembayang niku. Posoe kadang gak. Lah ngoten niku sing bagian keduk-keduk. Nggih karo misuh ngono keduk-keduk. Ya tetep dikeduk tapi luambene ya diwadahi keranjang ya misuh-misuh gak amot. Lho nggih. Lho niku nek wis gawe masjid niku koncone akeh. Salat piyambak kancane kathah. Sampeyan salat nutup aurat. Begitu sampeyan nutup aurat kancane kain kancane pabrik sing duwe Cina. Mula kiai salat ra entuk ngamukan karo Cinane lunga udo sampeyan. Lha niku mula kiai ku mboten petita koyo saiki. Kufar kafir ngoten niku. Lho, nek wis salat niku kancane akeh. Sajadahe gawean Cina kok uang Jokowi nek ning Mekah. Uang Jokowi 1.000 enggak lebih. Wong salat ya Allah kancane akeh. Pabrik kethu putih niku Cina. Klambi, minyak wangi. Ya Allah, niku salat. Mulanya terus akhirnya lahirlah pesantren membangun lembaga-lembaga pendidikan nggo ngancani salat sebab salat ternyata kancane akeh. Niki kudu diajarno dan dilalah sing ngancani salat iku produk-produk ora kabeh gawenane wong Islam. Sing awak dhewe ora ngerti warna kuning iki warnane teko taek apa teko apa gak ero ngene. Ibu yo klambi kuning ngoten niku jangan-jangan saripatine diperes kan yo ora ero. Utawa sing abang ngono jangan-jangan saripatine getehet kan yo ora ero awak dhewe. Pokoke tiba-tiba warnane abang, warnane ireng dan kita udah nggak pernah tahu. Sampai mulakno tahu ribut perkara Ajinomoto niku ana babine napa mboten. Soal lho, karena kita nggak pernah tahu niku. Niku dadi begitu salat kawancane akeh. Lunga ning masjid kancane sendal. Sembayang ra sendalan ya. Kok najis. Nggih, begitu najis dhewe kancane tisu basah semprotan. Masya Allah, gak iso diitung nih kancane wong sembayang. Donya kabeh niku. Tur niku nek sampean gak tuku, ya gak duwe. Dadi wong Islam kudu nyambut. Sampeyan ngedekno masjid ora nyambut gawe, ya ora dadi. Tur teng mriku wis ora ana sing mikir sak kampung iuran. Iki asline ngono dhuwit apa iki wong iki? Iki kira-kira dhuwit haram apa setengah haram ngono kadang wis gak mikir pokoknya sing penting mbak kok nang hasilnya ngeslot kan yo gak ero lho donya kabeh nek zakat wis jelas niku panganan sak wonten kathahe tanggungane poso donya kabeh ayo tok-tek ya pos yo donya panci bekas niku tok-tek sahur ora sahur sakarepmu. Haji, Bang. Lha niku mulane kiai ora nek peniti Bang haram niku napa? Soale haji niku mbayare teng Bang. Lah nek Bang sampean haramno, sampean lewat ndi arep lunga haji? Wong pilote ra gelem disangoni dhuwit nggo lunga haji. Terus begitu sampean ning bandara nika diterno karo pesawat, dilalah pesawat niku gaenane pabrik Yahudi karo Nasrani. Terus Yahudi pateni kabeh. Ya nglangi sampean teko endi niku? Teko
Wedung mriku. Niku sedaya niku dinten niki niku. Niku teknologine niku hampir semuanya digodhog di universitasnya Israel jenenge Teknion. Di situ semua iku mecah atom, mecah nopo niku teng mriku. Liyane niku penelitian lanjutan. Harvard napa-napa niku penelitian lanjutan. Seluruhnya penelitian dasarnya niku teng Teknion niku ngene Israel. Sebab napa? Niku penguasa logam. Logam niku kitabe Zabur ngene Nabi Daud. Mulane mereka pakai bintang David. Nah kenapa Yahudi kayak mateni wong Islam terus? Yo sampeyan ya sing mulai ya. Gara-gara ngeramal Imam Mahdi lahir teko pilih digoleki terus dibom iki. Urung metu apa wis metu apa durung. Persis kaya ramalane Nabi Ibrahim arep lahir ramalane Nabi Musa ajeng lahir digoleki karo Firaun kuwatene yang bayi lanang. Nah kenapa sekarang? Nah soalnya lahir Mahdi niku digambarno saking Palestina mula dibombardir kan dintek. Dadi nek urung ono sing wah ngono yo tetep diberwontong ae menyedek iki karo goleki Mahdi kok kira-kira itu ikut lah ya itu keyakinan. Wah tambah seneng rene ono sing perlawanan karo ngecek Mahdi wis lahir apa urung. Wis lahir kira-kira melayu dhek nandur gorgot. Ini kan sebenarnya barang gede. Nah, sampai tiba-tiba hari ini wis sampai pengen ngerti kenapa kiai-kiai dari dulu kok tidak ada pilihan ekstrim. Karena agama niku ngadeke barang donya. Nek sampean apik ning jero omah sak sajadah gak ono masalah. Tapi nek sampean metu teko omah mesti petuk saanane mulane kiai iku tasammu tawassut tawassun. Sampeyan pengen ngerti. Nah itulah makanya kita semua biyen wis diulang. Zaman Nabi ini wis diulang. Zaman biyen padahal zaman Nabi niku gelut iku enak-enake. Wong Islam wis menangan, mung garek mateni tok. Wong bar Fathu Makkah. Fathu Makkah wis garek ateni weh. Ngono iki. Ngono iki sik diulang lakum dinukum waliyati. Padahal waktu itu enak-enake ngamuk niku. Selama ini ditindas, tapi kok tetap diulang lakum dinukum. Karena masa depan ini umat Nabi sing neng kene, umat Nabi yang di Afrika, umat Nabi yang di Cina, iki malah petuk agama sing beda. Kiai teng Mekah niku sampai saat niki nek bahas kewan, niku petuke paling mek piro to kewane? Unta, wedhus, jaran. Tapi begitu tekan mriki kiai niku kudu bahas trenggiling. Landak. Undur-undur. Klarap. Celeret gombet. Nyambi. Soalnya teng mriki kewane tambah kathah dipangan kabeh karo wong Demak. Teng mriko bahas buah niku paling kurma, glima. Rok jeruk. Tekan mriki tambah kesemek, tambah duren, ciplukan, pete, tambah kathah. Bawang dilarang arep lunga, dimekruhno soalé mambulane pete. Mambu lambene sak uyuhe. Jengkol. Jadi mulane kiai teng mriki niku tambah kathah ilmune mung sing diperluki tambah akeh. Jin, syaiton, teng mriki name ngoten niku tok. Dugi mriki. Ketambahan genderuwo. Wewe gombel. Sundel bolong, suster ngesot. Grandong.
Grandong, terus napa? Mak Lampir, Banaspati, Toyol. Nah, agama yang berbeda. Ini berbeda dengan ketika zaman Nabi. Nabi namanya kepanggih Yahudi, Nasrani. Ora petuk Hindu, ora petuk Buddha. Ning pun digambarno. Umat ke depan dunyane akan berkembang. Nah, pesantren niku sakniki wis petuk. Zaman Wali Songo. Zaman Wali Songo niku petuke lagi Hindu. Nggih ta, lagi Hindu, lagi Buddha. Dereng petuk Kristen. 1515 nembe Kristen dibeto Portugis lebet dateng Malaka, Jawa dereng. Niku wis beda ngene petuk Kaharingan, petuk napa. Lah mulane zaman Nabi niku pun digambarno ke depan umat harus rukun. Padahal zaman Nabi gelut ya gak apa-apa. Sampai akhirnya pesantren ini berkembang. Mulai suwe-suwe ora mek petuk agamane, sak menungsone teko. Sing waune londo tesih teng mriku, Cina tesih teng mriku, petuk akhirnya wong Jawa petuk. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila, petuk berbangsa-bangsa bersuku. Tahun 2026 wonge ra teko, barange teko. Pengajian Cinane ra teko, mike teko. Untung wis dikandani karo Nabi utlubul ilma walau bisin. Padahal zaman semono urung ana Cina berteknologi. Wong sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas wae balik teng Cina balik meneh. Tapi sakniki bisa. Wong wedok niku ayu niku sebab napa? Wong Prancis gak teko tapi wedake teko. Soalnya nek nganggo wedak Demak beras dideplok lonteng ta. Lho wong gak teko. Bahkan saiki sing paling di saat suami istri gawe anak niku lho ana kondom teko. Iku gaweane wong Eropa. Sing biyen nganggo apa ususe wedhus. Ya niki lho. Dalam kehidupan kita setiap hari kita sudah nggak bisa. Kula ngombe degan iki lho. Nggih. Niki sedotane niki Cina. Jadi donya niki wis sak godhong kelor tenan. Niku. Lho untung para wali yang meletakkan dasar kehidupan yang sekarang jadi pesantren wis mikir itu. Bagaimana ketika pesantren zaman semonten, zaman para wali sudah digambarno sesuk iki kepiye wis diitung. Dan itu mulai ini king Demak mriki. Raden Fatah niku mboten teng pundi-pundi. Dadi nek misale Islam iki ana wong Demak sing tanggung jawab. Soalnya mulai ini saking Demak. Lho niku pun dihitungno. Jadi biyen niki tesih kondisine tesih dereng pati petuk antar bangsa, antar suku. Ning pun diatur sesuk sekitar napa 600-700 tahun ke depan dunia iki wis tepung dadi siji. Sampeyan nomor pinten? 70, 30, 50. Ngarep-ngarep nih 50-an. 50 niku mawon pun ngalami percepatan dunia kaya napa. Sampeyan itu. Tahun 90 wong dempet nih. Sak kampung TV-ne sitok. Hitam putih nih. Delok musik aneh karya Sapari. Nggih, terus napa nyetrumno aki. Lah. Terus pengen
Afrika mawon ngenteni flora dan fauna. Dinteni sedina metune harmoko. Pomordio. Lho. Ini dereng 30 tahun. Pun ilang niki TV. Pun di TV. Jarang wong duwe TV ning omah. Tahun 90-an ke bawah ngrungokno sandiwara dinosaurus sepuh Brahma Kumbara nih. Awas kakang dari mantili. Lho niku sakniki radione ilang. Tek televisi entek, koran ra eneng. Surat cinta yo ra eneng. Lho, semuanya habis. Lho itu artinya apa? Dunia niku cepet ing umum. Dan agama niki kancane tambah kathah. Maka butuh sikap yang besar dari kalangan pesantren. Ojo malah mundur. Beda titik apa ya? Lu gak iso. Makanya di tahun itu wis dipersiapno bahwa Indonesia ini Nusantara akan menjadi kaum muslimin terbesar di masa depan. Mulai ini lir-ilir tandure musuh milir. Soalnya dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam ini digambarno kaya tanduran. Mulane nganggo bahasa tandur. Ditandur teng mriki. Komplit pun. Makanya bahasa muridun dadi santri. Saikhun kaya kula Kiai Ali dadi kiai. Padahal kiai ini gak menungso tok ana kebo Kiai Slamet, tombak Kiai Pleret. Komplit nih. Musola langgar. Terus salat sembahyang. Disesuaikan soalnya teng mriki sing dhisik apa ngoten mawon ya kaya sakniki. Sing dhisik niku Honda, mula RE King tetep Honda. Sing dhisik niku Aqua, mula Le Mineral tetep aku. Sing dhisik niku Softek, mulane pembalut napa mawon ya Softek. Sing dhisik niku Sanyo, mulane Shimizu nasional tetep Sanyo. Nah, mulane kita menghargai istilahnya. Setelah itu masuk kabeh sing iso ya ayu ya koyem ya diulangi ya kayuku ya umum. Sing urung iso salat tertib ya salat daim. Sing penting atine mulai manjing latihan salat ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yara. Wis kaya-kaya ndelok Allah ngono mawon nek Allah nek awak dhewe gak weruh Allah yakin Allah weruh awak dhewe ono sing nganggo semedi ono sing ngenopo. Iku salat kawitan. Nggih, diulang sunnah kaya ning Mekah ya ora iso. Sunnah jenggot itu petuk bangsane dhewe ra duwe jenggot. Diulang sunnah ma'am driji telu sing dipangan siji. Teng mriko kurma, teng mriki soto. Diulang jubahan mboten saged wong teng mriki tandur. Mulane jubah klambi syar'i ketokan syar'i sarun. Ora duwe huruf ain duwene monggo potonga mula sarun dadi saruan dadi sarungan. Lah teng Demak akhirnya dipraktekkan pola hidup di mana orang berbeda silahkan yang penting saling tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Konsep hidup bersama saling bertanggung jawab kuwi jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku sing sampe sakniki diwarisne teng Indonesia jenenge rakyat. Betapa susahnya ndadekno wong sepadan. Wong zaman semonten niku kawula Gusti, bendoro kawula, raja hamba. Mulane Arab begitu tinggal Kanjeng Nabi ra iso tetep raja hamba, pemimpinnya tetep raja. Kene lho kok iso waktu niku bayangno betapa hebatnya para pendiri pembawa Islam itu. Wong kok iso dirukunno dipadakno lho. Sing raja dipadakno kawula, sing kawula mundhak pidato muni kula. Punya hak yang sama. Sing maune hamba sahaya
mundak dadi saya. Sing maune abdi Sunda niku dadi abdi mah. Sing maune para dewa pukulun medun pangkat dadi ulun teng Banjar masjid. Kok iso? Ngono. Mulane sampai akhirnya ro'iyah niki bebas sakniki. Enak wong melu konsep ro'iyah. Ngumpul jenenge musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat, saling melengkapi, saling mengisi. Cina ngisi sarung ya aja diamuk, jadi tidak ada orang marah. Pabrik karena dibutuhkan ya bisa saling Cina ngewekno rokok ya aja diamuk. Aja diharamno. Nah itu wakil bupati itu kan urusannya tambah wakeh ini. Lah mula lahirlah konsep musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat. Lu akhirnya enak. Begitu wong sing beda-beda dipadake niku wau, sing pangkat raja, pangkat apa dipadake, akhirnya ana konsep musyawarah. Akhirnya begitu musyawarah, enak awak dhewe. Landasan wasyawirum fil amri berlaku di kalangan masyarakat. Wis ora peduli sampean, pokoke pengen menjadi bagian dari proses musyawarah atau kepemimpinan melu daftar. Saking enake wong Jawa, melu daftar ning panitia. Pengen dadi lurah daftar. Ora peduli sampean anake sapa, turunane sapa, pokoke wae daftar. Pengen dadi wakil bupati, daftar. Ora sampe ngitung aku turunan iki. Ah ora ngono wong Jawa daftar. Nggih Bapak Bu nggih. Nggih. Pengen dadi DPR daftar. Bar daftar bebas golek bolo sak akeh-akeh. Ora entuk bolo, tuku. Dengke. Lho monggo regane disesuaikan. Angger ora cekel polisi karo tentara mawon. Supaya tentara karo polisi ora dosa. Jenenge salinono. Aja mani nek mani politik cekel polisi sampean karo tentara. Gantian uang bensin. Uang bensin nek diterima masjid sumbangan. Nek diterima kiai bisyarah. Namanya beda-beda. Iku nek biyen ora ditata nganggo konsep ro'iyah rakyat. Sing sampean anake wong tani, anake buruh ora bakal iso dadi wakil bupati atau bupati. Ora iso. Soalnya napa? Hidup masih di bawah aturan kasta. Jadi sampean mulakno nek saiki ana wong kakek kami, ojo sampean tutupno wong ngono iku. Iku balik jahiliyah yen. Neng ndi mengandelno kami turunan ini. Kami cucu Nabi jangan lupa. Ngono iku wis rada ora cocok nang iki. Kok meneng jalukan wis usah. Lho tepuk gak usah sungkan-sungkan, gak popo. Aku ora meluan. Aku ora masalah. Nggih, sampeyan oleh ae. Lho. Mulane begitu wingi ana wong kok ketabrak dhewe karo konsep ro'iyahe Kanjeng Nabi. Tiba-tiba ada orang minta haknya, orang melu nandur jaluk prasmanan nih. Ya nabrak karo konsep ro'iyah rakyat kuwi. Lah itu akhirnya biyen sing nata ngeten iki para wali mulakno daerahe disebut wilayah. Lho mulane senesteri wilayah. Nah wilayah niku sing akhirnya disebut NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, sing akhirnya iso Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah no iso. Sing nata para wali songo waline sampean biyen.
Iku wali sing iso gawe wilayah. Mulane hati-hati nek ana wong pengen njaluk wilayah, kayak iki ku senengane ganti wali. Wali-wali anyar iki pasare akeh sakniki. Nggih, njaluk ditawasuli, njaluk dianu, padahal ora terdaftar. Lha yo repot. Dan niku. Makanya begitu tinggalane para wali dadi negara pakai landasane Pancasila. Nomor siji tetap Tuhan, ketuhanan. Tak pernah bangsa ini menghina Tuhan. Kebijen ini ketuhanan. Ke zaman Hindu ya nomor paling dhuwur Brahmana, kasta agama. Nomor loro bar urusan ketuhanan yang paling harus dipikir adalah urusan manusia mula kemanusiaan. Sebab dunia niki muter sebab menungso, ana son sebab menungso. Nek malaikat ngono ora patek rejo dunia iki mesti sepi. Wong ora rabi dadi ora ana son horeg. Untung biar diserahno malaikat, karena malaikat sepi. Ora ana sorot-sorot lampu ini ki ra enek. Piye lepat ngono bung. Berhubung ana menungso ya rejo, bokonge wae ngrejakno dadi kursi. Kaya ngene iki lho pengajian iki. Kembange kanggone apa to asline? Kan ya mboten kanggo to. Tapi matane menungso pengen ndelok sing enak disawang lho. Mula menungso. Ting menungso ra iso urip tanpa persatuan. Bahkan agama wae bersatu. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Allah kaya ngerti urusan agama. Khairon nakirah maknane khairon kamilan kaapian kang sampurna. Apik sempurna gak teke menungso niku teke Gusti Allah. Mulane ana menungso apik mesti bareng liyane. Contoh pengajian niki apik. Nek didelok pengajian niki apik sing paling apik ya mesti kiyaine, nggih. Nggih, tapi kiyaine gak oleh muni paling apik. Soal kiyaine ketok ning mriki diundang karo Kiai Ali. Kula nek mboten diundang Kiai Ali ya mboten teng mriki. Nang mboten niku apik kula napa Kiai? Ayo. Yo jarene sampeyan apik Kiai Ali. Ah gak iso aku ora teko ya pengajiane elek. Lah jare sing masang tenda, sing apik ya kula Kiai. Ora tak pasangi tenda ya buyar kudanan. Padahal biasanya sing masang tenda ini ya rapati sregep. Sembayange maksudnya. Lho. Jare sing ning kene sing apik ya kula Kiai gelem teko. Nek kula ora teko blas niki mboten pengajian niki cek son. Dadi apik niki mboten enten sing iso ngadeg dhewe lho. Bayangke sing apik ya kula Kiai jare tukang terbang nek ora terbange mau panjenengan ora teko-teko ya wis buyar jare. Padahal tukang terbang ya di apa jare bakul wedhus. Nek wedhuse ra ono sing ditemplekno ning terbang apa masuk potong jati. Lho jadi donya niku bareng persatuan. Tapi persatuan mboten bakal terjadi nek ana wong sing ora iso menghargai perbedaan. Mangkane penopang utama persatuan niku napa? Kerakyatan, sikap sepodo-podo, tidak merasa yang terbaik, tapi saling bertanggung jawab. Lah. Mulane ana wong kok kami, kakek Allah iku ora bakal dunung niku urusan kerakyatan, ora bakal awon kok. Dia merasa terbaik, maka penopang persatuan kerakyatan. Tapi kerakyatan tidak mudah orang menyetarakan diri dengan orang lain, iku gak gampang. Butuh hati yang jernih, butuh kejernihan jiwa yang luar biasa. Nah, jiwa yang bersih dan jernih, penuh pancaran ketuhanan adalah jiwa yang penuh hikmah. Jadi jiwa yang penuh hikmah. Mangkano kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Mulane hikmah niki pentinge ora umum.
Nah, hikmah niku isine nek teng mriki ulama-ulama toreko. Ulama-ulama sing esuk sore niku nggih ngresiki atine. Nah, nek wong atine resik, hikmahe apik, bijaksana. Mesti bijaksana, iso ngerti wong liya. Nek hikmahe ora apik, bijak sini. Niku ana bijak sini. Ngoten, bijak sini. Lah orang kalau hikmahnya baik, bijaksana, bisa diajak musyawarah. Mulane iso permusyawaratan. Jak rembukan ya kenek wong ora rumangsa paling bener, ora rumangsa paling apik, iso ngomong. Makane wong ning isik kenek dijak musyawarah, iso diajak perwakilan. Ya gelem diwakili, ya gelem mewakili. Nek hikmahe ora bener ketok bijaksana tapi asline ora. Delok gurine ketoke bijaksana, iso diajak musyawarah, tapi delok pas perwakilan gelem ora diwakili. Mesti njaluk mewakili, dilereni dadi pengurus RT, gawe RT anyar. Lho, kok guyu sampean? Apa sampean kok guyu lho? Iki gak iso dicolong iki. Di situ kita bisa betapa hebatnya pembuat perumus Pancasila nih. Iku gak iso nyolong niku. Ketoke iki kerakyatan, ngomong rakyat. Lho, gak iso. Ternyata begitu diwakili gak iso. Atau terlihat ketika diajak musyawarah, mulai masalah. Kuwabe diakuteke. Loh, waktu kerakyatan bareng. Waktu hikmah ketoke bareng. Begitu bijaksana, ketoke bijaksana. Tapi begitu musyawarah, dheke dipek kabeh. Aku yo melok musyawarah bab Indonesia. Tapi kowe kudu ngerti, merah putih gaenane mbahku. Lho, Indonesia Raya. Oh, Pancasila. Ketok yo melu. Ning ujunge iki Pancasila gaenane mbahku. Ketok yo ngurus NU, ning bar ngono NU yo gaenane mbahku. Lho. Dadi melu tapi ora kok yo terus tek bareng-bareng ora. Tekku, aku napa kok melok ngurus sebab iki tinggalane mbahku. Yo gak iso ngono, Kang. Ternyata di situ sudah mulai gak iso. Ternyata untuk permusyawaratan dia tidak pernah berpikir menyatakan diri sebagai kebersamaan bersama yang lah. Apa meneh perwakilan tak ketok. Oh, ternyata begitu wayahe diwakili ora kenek pengine mewakili. Dilereni dadi RT gawe RT anyar. Lho nggih tak lho niki. Kula niku ngomong Pancasila kok. Kenapa tepuk-tepuk iki? Koyo ruwae. Niki jeru soalnya. Lha soalnya hikmah niku pentingnya luar biasa. Dia yang Dia yang menopang kerakyatan. Kesetaraan ini nggak bisa dibohongi. Bagaimana mau menciptakan keadilan? Oh, keadilan niku wa usyai'in fi mahallihi, meletakkan suatu pada tempatnya. Jadi mangkano belakangan mulai ono friksi, ono masalah dengan sesuatu yang selama ini kita bareng di situ. Bareng tadi siji. Ono ngene ya bareng tapi begitu permusyawaratan beda. Begitu perwakilan beda. Oh, ternyata masalahnya neng kerak ya. Dan tidak pernah menganggap diri setara, diri sama.
ternyata duwe masalah yang tidak pernah kelihatan selama ini, lagi mburi-mburi iki mulai ketok. Ini bakasan tentang BPIP dulu. Pembina Pancasila ini. Jadi Pancasila ini kok sampean kira. Gaenan secara tidak sengaja gitu. Itu perasan panjang dari perjalanan sejarah bangsa. Hanya dulu bahasanya beda. Dulu Bhinneka Tunggal Ika. Dulu gotong royong. Dulu holubis kuntul baris. Bahasanya betul-betul dirangkum semua sama Bung Karno. Jadi Pancasila. Sila keempat ini ujian yang luar biasa. Kita bisa melihat, oh iya, ternyata ora kerakyatan. Karena dia tidak bisa mensetarakan diri dengan yang lain. Membentuk organisasi ora podo, ora setara. Bagaimana mau diajak musyawarah? Bagaimana mau diajak perwakilan? Gak jadi. Jadi lah. Mulano gitu panjang sedoyo. Pesantren tidak pernah sampai kapanpun mengingkari NKRI. Wong NKRI ku tinggalane para wali. Wali ini wali songo. Sing wali-wali liyane yang hari ini banyak diperkenalkan itu ndak punya kiprah apapun di sini. Ndak ada kiprahnya. Lu makanya saking betapa tingginya derajat para wali di Indonesia, kita tidak pernah sepi dalam kehidupan perwalian. Ziarah setiap hari disebut. Amben ila hadrati wa ila ruhi mesti disebut para wali. Karena apa? Kita ini menyadari betul nek ngirim donga iku padha karo handphone ngirim gambar, ngirim berita. Handphone iku nek ngirim gambar berita kudu duwe kuota. Soalnya ra duwe kuota ora iso ngirim. Kecuali golek wifi gratisan. .co.id. Lah kita juga sama. Kirim donga, kirim Fatihah. Fatihah ini kan downloadan Quran bal huwa Qur'anum Majid fil lauhim mahfuz. Terus dikirim Yasin ini. Cuman dhewe ra ndek kuota. Sing duwe kuota niku nabi wali. Soalnya napa download. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Download ya Allah ya Allah ya Allah. Jeung Sunan Kali 3 tahun ya Allah ya Allah ya Allah. Paketannya gede wali ini. Nah sampean gak duwe paketan belas wong gak dijak download langsung turu ya Allah ya Allah ya Allah. Nah. Lha mulane awak dhewe ngirim-ngirim donga nganggo wifi gratisane para wali jenenge tawassul. Nggih, golek pemancare para wali teng makome para wali. Niki waline anyar, pemancare palsu coba ayo. Ayo. Ini jahatnya luar biasa. Ad-du'a silahul mukmin. Piye terus? Ini penjenengan sing harus berpandu temu ini. Ini gak iso ini, gak iso dibiarkan. Wis walinya tidak terverifikasi, pemancare palsu, tiba-tiba muncul kuburan palsu. Ya Allah. Itu terus piye kira-kira? Sementara konsep kewalian di Nusantara ini adalah pemilik wilayah. Jadi sampai teko neng Wali Songo itu kenapa? Matur nuwun wis digekno wilayah. Ora sekti-sektian lho, kono sakti. Nek sekti ku Mbah Dewi akeh sing sekti. Bukan karena sekti iso memadamkan api neraka itu bukan. Kita ziarah makam para wali itu adalah untuk berterima kasih dibikinkan wilayah.
Karena wali ini dulu bikin konsep wilayah. Jadi ini NKRI. Makanya santri penerus para wali NKRI harga mati sampai hari ini. Mulanya ketika ngomong NKRI kesetaraan, lagi sing mati wong akeh. Wali songo. Lho kok iki dadi waline beda. Wis ngono digekno pemancar-pemancar palsu tanpa verifikasi. Ngerti-ngerti ono makam Syekh sopo. Terus wong kabeh moro rono. Wali yang tidak terverifikasi, pemancare palsu. Lah ya kok berat. Bahwa dhewe itu diverifikasi waktu ke Mekah. Itu pemancar-pemancar asli nih. Jangan sampai ini diulang. Negara harus terlibat karena ini pemilik wilayah. Tentara, polisi, penjaga wilayah. Jadi kan betul sederhana masalah ini. Ini sistematis, ini bukan pekerjaan nggak sengaja atau kekeliruan boten. Terstruktur kita wali disalini, mulai sejarah dirubah. Akhirnya masyarakat nek ndonga pemancare palsu. Sejarah NKRI dirubah. Orang yang mati mempertahankan merah putih, tiba-tiba pemilik merah putih kakek kami. 17 Agustus perjuangan mati-matian yang menentukan kakek kami. Loh ini sadar rek. Kalau urusan kon ngaku turunane sapa wis gak penting lah kanggone aku. Tapi kalau kita berbicara tentang hak orang lain, aja. Merah putih sing mati akeh, NKRI sing mati akeh. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun walakin la tashurun. Wong mati-mati sing model ngono kuwi sik urip. Ojo pok ganti jenenge, ojo pok ganti kuburane. Ngamuk dek ning kuburan. Dulu kita santai, sejarah pesantren itu sejarah luar biasa. Selain mengajarkan Islam, membentuk negara. Karena sumpah Allah datang kanjeng Nabi, niku watini wa zaitun wa puri sini wa hadzal baladil amin. Gak main-main lho niku ya. Sumpah Allah yang pertama kepada Nabi Nuh watin demi buah tin. Wa zaitun sumpah Allah datang Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Wa turi sinin datang Nabi Musa. Nabi Muhammad sumpah Allah sudah termasuk menyebut wa hadzal baladil amin dan demi keamanan bangsa dan negara. Untuk apa? Menjaga manusia. Karena manusia yang baik ini harus dijaga. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Walaupun alami ya sumarodatnahu asfala safilin, tapi itu juga tidak akan terlalu bermasalah kalau orang itu aman wa amilus sholihat. Menungso sing apik dijogo, iman Islam diajarkan, tapi yang menjamin dua-duanya apa? Baladil amin. Menungsone apik, agamane apik, nek bangsane tidak aman, dua-duanya rusak. Gimana? Menungsone apik, agamane apik, nek bangsane tidak aman, bro, rusak. Napa? Libya, Afghanistan, wong ing ganteng-ganteng. Agamane apik-apik, tapi loro-lorone rusak. Sebab bangsanya tidak aman. Salah satu pilar keamanan bangsa, wakil bupati, polisi, tentara. Mula polisi tentara aja sergap-sergap salat duha. Iku bagiannya kiai. Sampe niki njogo. Joko esuk-esuk entek nih salat duha. Piye itu polisi kok salat duha? Nang perapatan ngono iku
sampean. Ben wong gak tabrakan. Itu tugasnya polisi tentara pagi-pagi. Babinsa itu ya yang pasar kalau esuk ben gak ono gelut. Dangdutan teko. Itu. Bayang zuhur ya misalnya mulai 12:30 ya zuhurannya mungkin 2:30 ini tidak apa-apa. Karena menjaga ini nggak bisa. Loh, makanya bagi yang merusak bangsa dan negara itu boleh dihabisi. Siapa yang menghabisi? TNI, Polri, Kiai ra oleh. Mek Yudhoyono tok iku lho teroris. Loh, makanya untuk membentuk Baladil Amin itu mati ya direwangi. Nah sing mati zaman semono siapa? Ya para pejuang. Sing saiki mengklaim kakek kami itu biyen melu londo. Kula kudu ngomong enten iki teng Demak. Soalnya bangsa Indonesia yang basisnya Ro'ayah mulai ini teko Demak. Mulainya dari sini teman Demak, duduk Jeporo, duduk Nanti Kudus, duduk Demak mulai ini, Raden Fatah ini mulai ini beri. Pulau barangnya ini, betul Jogja, betul. Jogja itu terusane mawon Pajang pindah ke Arab dari sekian generasi. Makanya yang berjuang habis-habisan biyen iku sak Indonesia. Dan yang dikit-dikit kakek lho iku biyen sik melu londo kok piye to. Sejarah jadi bolak-balik karena sejarah itu isinya wong mati. Sejarah tidak pernah dibangun dari tidur ngorok. Jenderal Sudirman ini paru-parunya siji sik budal perang. Untung kita tidak lahir di zaman itu. Makanya untuk membuat Baladil Amin sing mati syahid. Bahkan tidak merasakan sing mati di perang Badar ya tidak merasakan Baladil Amin, yang mati di perang Uhud ya gak ngerasakno Baladil Amin, gak ngerasakno. Sayyidina Hamzah gak merasakan Baladil Amin, bahkan pendukung utama yang namanya Siti Khadijah iku urung ngrasakno terjadinya Baladil Amin. Dene durung ngrasakno sing mati-mati niku. Urung rasakno kabeh, syuhada Uhud, syuhada Badar, iku urung rasakno terjadinya Baladil Amin. Tapi itu cita-cita besarnya Rasulullah. Lah mulane begitu terjadi kene sing mburi-mburi, ya wis bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Lha sampe nek ngaji ngono bala wa ana ala dzalika minasyahidin sebab kita belakangan hari yang jadi saksi. Sing wis mati dhisik gak dadi saksi. Sahabat Uhud, sahabat Badar, sahabat Khandaq gak ngalam, gak ngrasakno. Sama dengan yang mati di 10 November, orang ngrasakno Baladil Amin. Sing mati di perang-perang Belanda, sing gawe jalan dendles sih mati kabeh orang ngrasakno Baladil Amin kaya saiki ngene yo gak ngrasakno, tapi kenikmatan kita hari ini berdiri di atas para syuhada. Aja dikira lho kita bisa ngaji sampai yamene. Ngaji sampai jam segini nyantai ngene lho. Di atas para syuhada dan gak bisa diatur. Makanya kayak Malaysia, panci kemerdekaannya diberikan sama Inggris, maka yang di Pertuan Agung dan Perdana Menteri melarang kegiatan sesuai mereka. Jam 09.00 bengi wis ra entuk pengajiannya kene. Khutbah disortir. Brunei sampean pidato kok beda karo karepe Hasan Al-Bolkiah, 2 dina wis ilang kan ya. Malaysia pidato kok beda karo karepe negara ya hilang sampean. Apa meneh Saudi. Sampean pidato kok beda karo karepe negara, ya hilang. Jadi keamanan hari ini tercipta dari siapa? Dari darah dan nyawa para syuhada. Ojo dikira. Lho mulane gitu. Dan itu mereka wis gak mikir pokoknya. Sing penting anak cucu bangsa Indonesia yang ada dalam wilayah merasakan nikmatnya Baladil
Amin. Mulane sampean kebagian itu. Nah, negara-negara yang lain gagal menciptakan baladil amin. Libya jebol, Yaman Utara, Yaman Selatan bedil-bedilan gak ono enteke. Oh, saiki tembak-tembakan ngoten niku. Terus tiba-tiba kita ini menghadapi orang-orang yang tutup mata seolah kono ibal datun toyibatun sampai gak diaspal gara-gara tempatnya wah aspal opo dipangan angel aspal. Loh, ini sekarang udah nggak bisa, ini zaman modern. Gak iso sampean dibujui. Wong saiki bujui bojone iku lho angel. Neng Pak, neng masjid, video call bubar sampean. Mus terus langsung sinyalnya sak melayu golek masjid. Lho. Oh iya neng masjid padahal mau neng ndi ra cetok. Apa meneh kiai terus lunga ngaji karo kiai. Sampun tindak Gus. Sampun. Share live. Mate iki share live kok bisa neng omah yo konangan. Apa meneh sing nyekel Google Earth niku. Disyuting tekan dhuwur ngene iki semut mlaku niku ketok. Jadi aja dikira sampeyan aja gorohan saiki konangan. Apa meneh nek ndek bojo pinter terus WA-ne di-cloning buyar sampean. WA I love you. Oh no, ae ngono iku. Wong wedok dijenengi galon. Padahal kok galon kok akeh ana galon ana bakul galon tapi kok jadi ndak iso kan. Sakit negara ini saat ini di dunia ini dengan sistem data yang demikian terbuka ora iso sampean goro jajal terus no. Tidak bisa lah, itulah makanya pesantren itu akan terus bergerak dengan zaman yang berubah sampai kapanpun akan tetap mengajarkan 5 nih 6 nih wow 6 kali 5 ning kancane semakin tahun semakin bertambah semakin berubah mulakno terus pondok ono sing gawe sekolahan ono sing gawe perguruan tinggi bahkan ono kiai sampai duwe pabrik sampai duwe opo itu semua karena agama dilakoni menungso niku ning prinsipe tetep padha tetep napa Rabbana ini askantu min dzurriyyati nitipno anak Nabi Ibrahim. Lah nek sampean kaya Nabi nitipno anak angel, saiki mulo kiai gawe titipan anak. Biyen sing nitip Nabi Ibrahim, saiki sampean sing nitip ning gone pesantren. Rabbana liyuqimus sholata sing kuat atine, bajeg jumenengaken salat. Engko sampai nek istiqomah, itu mesti menghasilkan orang-orang yang condong hatinya. Sampai nek istiqomah, anteng kena disawang, gak mencela-mencele, ngono. Iku iso digawe patokan. Ibaratnya sapi kena dicancang teng mriku, mboten kok terus patokane gomlo yang payu sapi. Lha mulane istiqomah niku iso dikedelokan. Mungkin pun istiqomah, santren itu akan menghasilkan tahwi ilahi. Akan ada orang-orang yang condong hatinya kepada siapa? Kepada orang yang istiqomah. Warzuqhum minas samarat akan ada buah. Mbo wong condong iku buahe semen, mbo buahe besi, mbo buahe keran, mbo buahe keduk-keduk. Ngrewangi kedok-kedok lho niku buah. Lha itu makanya kadang kiai niku ya kita gak patek duwe tapi bangun opo ae kok dadi. Lho soalé napa? Ana uang sing tahwi sing condong hatinya pengen dimong para kiai. Akhire ya nggawa semen, kadang ya nggawa jeruk ngeten iki. Kadang ya gawakno kopi, kadang ya gak no klopo. Kadang gawakno gedang, kadang ya teko mijeti. Nggih. Sementara menungso kabeh niku butuh bahwa kembali kepada Allah, butuh ya ayatuhan nafsul mutmainnah, butuh hati sing tenang.
Nah, ati sing tenang niku kudu ditambani. Cuman tombone ati niku angel. Kan 5 niku. Nomor 1 maca Quran ngenang-ngenan sama. Kan angel niku sampe dadak sinau barang. Salat wengi lakonono yo abot. Sing paling enteng wong kang soleh kumpu. Ya siku sing paling enteng. Dikir wengi ingkang suwe yo abot, petengiro ingkang luwih yo abot. Akhire napa? Dhewe wis mara ngancane wong saleh ngene. Kai tak pijeti. Niku tak. Soale wong saleh niku didongakno wong sak donya amben salat mesti ana donga wa ala ibadillahis sholihin. Lah mula wong saleh iku ra entuk medhit. Nek ndonga aja ijen liyane jaen amina amin. Engko nek kabeh kok kepengin ndonga jaen ning alun supaya napa? Wong dodol bakso ya kebagian barokahe wong saleh. Dan niku ana wong mati dongakno supaya kabeh oleh barokah. Khol akhirnya bakul soto, bakul bakso oleh barokah. Lu kan proses ini kan melingkar gitu. Jadi tahwi ilahim, orang yang condong hatinya niki isok gowo ngoten lho. Mulane kiai kadang kapate nyambut gawe ngono montore apik. Gak tuku ngoten niku dikeki wong. Tenggen kula niku kathah ngoten niku. Gus, kula mboten nderek ngaji Gus, tapi mobil kula mawon nggih. Nggih. Ning Alphard nggih. Lho, nggih. Gus kula mboten nderek ngaji Gus. Kula motor kula mawon nggih. Innova. Lho. Ya mbon niku le mondoke sak wong sak BPKB ne. Jadi kadang niku mlakno ngoten niku penting dipahami. Akhirnya santri kiai melok menjaga kebersamaan neng alun-alun neng opo dibiayai dhewe mulutan dibiayai dhewe menjaga persatuan dan kesatuan bangsa, membangun persatuan dijogo dhewe dibiayai dhewe. Mulane kadang pesantren keduwe kapate akeh wong entek dienggo menjaga persatuan. Coba nek mulutan ditanggung wakil bupati itu bangkrut. Padahal mulutan sak Demak niku selama saulan niku entek pirang miliar niku. Ratusan miliar. Gedenan kabeh per kampung. Niku sak kampung we 100 200 juta kadang ana sing gak cukup. Lho kira-kira saulan mulut iku dhuwit sing ditokno karo masyarakat untuk memutar roda ekonomi. Dan persatuan itu piro saulan mulut ditanggung polisi kak mencret polisi ini tentara kalau sing nanggung polisi sudah lumayan duit wong montore ape-ape. Ane tentara kan apa tadi duit montore welek polseke cete beluwuk ngono apa kuramile jek beluwuk pedile wis kuno sing krek-krek ngono. Nek gone polisi sik rada apik ya. Otomatis terus. Nek gone tentara iku elek-elek ngono. Lah kok iku nanggung mulutan, nanggung Isra Mi'raj, nanggung wala. Wis langsung kena MBG. Apa? Gratifikasi. Lho kita ini nanggung semua loh. Makanya persatuan bangsa niku santri melok nanggung. Mungkin mulutan yo gawe. Roda ekonomi berputar, halal bihalal, urung rampung wis apitan, mengingatkan kembali pada arwah leluhur. Engko bar ngono iku pun kajian wis sadurunge lunga mleh sapi ngundang tanggane, ziarah haji, mulai haji nyeluk tangga, terus muharraman, bar muharraman rejeban, ruwahan. Engko sak poso iku dhuwit tok mulai patrol, mulai mercon payu kabeh.
Dan itulah yang membuat Indonesia ini tumbuh bagus. Akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaqlada fastawa ala suqihi ujibu zurru an yaghidha bihimul kuffar. Tukul tenan Islam teng mriki niki. Islame ditandur, menungsone dijogo kebersamaannya, agamane dijogo, keamanan bangsa dan negaranya terjadi. Akhirnya tandurane tukul. Wong sholat paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lah wayahe wong kono belajar rene lah kok malah kene mbayangno dadi wong kono. Piye to sampean? Nah ini yang kadang kita mesti fair delok. Nggih. Lho nih, lo ini ditakoni, ono takon Gus Bahak. Lulusan Arab tak Gus Bahak nih, rasakno yo lulusan narukan nih lo. Oh winter, ora lulusan Arab, lulusan lokal kene. Lho jadi nek pengen pinter aku mau masa dado. Wong kitabe padha kok meneh saiki ono PDF. Download dhewe ngono, pinter ngapalno. Nggih. Alhamdulillah kita masih ditinggali Mbah Buyuti dhewe satu sistem kehidupan pendidikan yang namanya pesantren. Tidak murni masalah pembelajaran, tapi di situ ada pendidikan, ada kebangsaan, ada kemanusiaan. Dan pesantren akan tetap menjadi pilar manusia masa depan yang masih mengerti bahwa agama ketika tinggu menungso koncone akeh. Sing liyane wis ora ngerti, wong umate ora menungso, umate subscribe. Ini tok haram, ini tok. Dan kula niki wong panjene, kula niki ngapunten. Kula niki yo senes kiai freelance lho ya. Kula niki Surya NU lho ya. Ku mbok kira kula niki kiai freelance lah, kalau Surya itu. Jadi makanya kita ingat sing liyane kan cepet-cepet. Fair. Jadi urip ra iso petuk wong liya tapi nganggo barange wong liya. Tapi lambene iki lek muni kaya resik-resik dhewe tapi awake sing dinggo iku gaenane wong liya ka. Yahudi tapi bendina nganggo HP. Nganggo iPhone, nganggo bank haram tapi ning ndi nganggo duit. Jadi kadang kita ini melihat akhir-akhir ini uang-uang lucu-lucu. Lambene kalau kelakuan ini kok raimbang. Bank haram tapi nganggo duit, transfernya nganggo ATM. Anti Amerika tapi nganggo iPhone. Anti Cina ning tuku Xiaomi. Siapa handphone Xiaomi ini? Gitu. Bank haram tapi bayar haji nganggo bank. Ini kan katasan ini. Rokok haram, hati-hati sampean. Cukai rokok itu penyumbang APBN hampir 500 triliun. Setahun. Lu gue bangun jalan. Rokoknya haram, cukai ini haram, gue bangun jalan haram. Bulan sing aram rokok dosa lewat jalannya pemerintah. Bulan Jesus bro. Pindah malih, kenapa kiai-kiai pesantren itu punya cara pandang yang terbuka. Nek bab ngaji karo santri iki galak-galak tapi punya kehidupan dan statement sosial yang adem. Soalnya nopo? Agama balik maneh tinggu menungso kancane akeh. Mula ana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ad-daruratu tubihul mahdurat, al-masyaqqatu tajribut taisir. Angger wis kangelan golek sing rada enteng. Lho, ngoten niku kok ida. Mila alhamdulillah kita ini hidup di Indonesia, para sesepuh riyen sudah mempersiapkan agama sebagai pelajaran dasar menungso dan persiapan jadi manusia masa depan kita sudah disiapkan betul sama para pendahulu, maka para pengganggu dan para pengacau masa depan Islam di sini waspada.
waspada itu. Nek sampai dadi salin, paline salin, pemancare salin, anak putu tidak bisa lagi online gitu kan, sirotol mustaqim kehilangan sirotol ladina buyar bisa dolin magdub Yahudi nggih. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat, kita panjenengan sedaya, anak-anak kita panjenengan sedaya dados anak-anak ingkang saleh salehah. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa anzilna rahmatak wa dhakkirna wa nasina rabbika ya Allah. Wa bihaqqi rabbana inni askantu min dhurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in rabbana liyuqimus sholata faj'al minan nasi tawila warzuqna rizqan ij'al auladana dhurriyyatan dalam bidan akhir malil khair ibadah semua qiyamah wa usul muqasidana maqasid akhirah warzuqna rizqan halalan li abaina ummatina wa syekhina wa jibbil wasid hadi Allah ya musul wal Allahumma arhamna wa barakatullahi wa barakatuh Allahumma jil qabla madamna bil jinan Allah la ilaha illa Muhammadur Rasulullah bi haqqina najil rabbika radiyatan mardiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Karim, ya Karim tamim bina'ana Rijal Mustafa Sa'il Alaina ya Karim tamim bina'ana ya Karim tamim bina'ana ya Allah al-Ahad ya Allah ya Karim tamim bina'ana Rijal Mustafa Sa'il Alaina tamim bina'ana Rijal Mustafa Sa'il Alaina Allahumma salli wa sallim barik ala maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi fi kulli hadrin masyaallah. Pada atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.